Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa sedaya. Ing pepanggihan dinten menika, kula badhe ngandharaken materi Serat Wedatama Pupuh Kinanthi. Menika tuladhanipun Pupuh Kinanthi padha setunggal. Sekar mocopat kinanthi laras slendro pathet sanga. Mangka kanthi ning tumuwa salami mung awas eling. Eling lukitaning alam dadi weryaning dumadi supadine ring sangsaya yaku pangreksane ngurip. Para siswa sedaya, Serat Wedatama menika kaanggit dening Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunagara Papat. Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunagara Papat ngripta Serat Wedatama kagem menehi piwulang marang masyarakat. Dados Serat Wedatama. Serat menika anggadhahi arti tulisan. Weda anggadhahi arti pengajaran. Antama utawi utama anggadhahi arti kebaikan. Dados Serat Wedatama menika tulisan yang berisi ajaran tentang kebaikan. Pupuh Kinanthi inggih menika pupuh ingkang nomor gangsal ing Serat Wedatama. Kinanthi utawi kanthi utawi kekandhan utawi gandeng utawi nuntun. Dados tembang kinanthi menika menggambarkan anak yang perlu tuntunan untuk menggapai cita-cita atau melakukan hal-hal yang baik. Ajaran kebaikan ini bisa berupa norma dan adat istiadat dalam bermasyarakat, serta bimbingan agar anak bisa meraih kebahagiaan dan keselamatan dalam kehidupannya. Pupuh Kinanthi anggadhahi watak. Watak tembang kinanthi inggih menika sarwa seneng, bungah, asih, gumolong renteng-renteng reruntungan. Mula biasane kanggo ngandharake pitutur luhur, rasa tresna asih. Mula padatan kang kulina digunakake kanggo gandrung lan aweh pitutur. Biasanya pada seniman-seniman Jawa menggunakan tembang kinanthi, menembangkan tembang kinanthi kepada pasangannya untuk mengungkapkan rasa sayang dan rasa cinta. Biasanya digunakan pada serial Ketoprak. Patokan tembang kinanthi. Dados semua tembang mempunyai patokan yang berbeda-beda. Patokanipun kagem menawi panjenengan sedaya badhe nyerat
tembang kinanti dalam berbagai tema, maka harus diperhatikan patokannya. Patokan tembang kinanti meliputi 6 guru gatra, guru lagunipun U, I, A, I, A, I, lan guru wilanganipun 8, 8, 8, 8, 8, dan 8. Nggih cekap semanten ingkang saged kula andharaken. Mugi-mugi sami manfaat nggih. Matur nuwun. Pepanggihan malih ing minggu ngajeng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.